Ya Beb, aku arep takok aja ngamuk. Soale aku winginane iku dikandani gendut karo arek etan iku jarine sing ngeterne undangan. Apa bener awakmu iku karaokean karo bojone Kuprit? Lah anjane bener terus karepmu iku ya apa? Apa aku iki kurang sabar? Apa aku kurang puas lek aku nglayani awakmu? Tapi aja kesun jawab aku ngomong ini iki sik, tak tutupne lagi ngomong. Lah engko lek wis aku mari ngomong, jawaben ora apa-apa. Bener ra iku awakmu karaokean karo bojoe Kuprit iki. Lah anjane bener. Karepmu iki piye? Wong kowe wis duwe bojo, duwe anak, lek ku nglayani ya wis kurang-kurang. Aja gawe lorone atiku iki ta lah. Hargano wong wedok iki. Mosok isih kurang. Lek ku nglayani ya tangi turu ya wis tak gekno kopi. Sarapan ya wis nyepak. Mosok awakmu ngono kuwi isih kurang trimo. Lek kurang trimo iku terus ya apa karepmu? Lah aku ngono wis sajano. Wegah kanggo ngrowen-ngrowen izin karo tonggo kiri kene iki. Nah terus karepku iku lek wis manut ku ya wis manut total karo wong wedok iku. Gak dadi wong wedok iku cek ora loro ati. Iya, yayangku. Iku niatku golek Kuprit. Lah mari ngono bojo Kuprit iku karaoke karo koncoe. Terus bojoe yo pas metu. Lah aku iki yo tidak karaokean karo bojoe Kuprit iki. Bukane aku iki ngloroni hatimu yayangku. Aku iki mek sementara ngandani bojoe Kuprit karaoke ku sing njaluk dibur jenenge bojoe kanca ae ngejak karaoke mosok sampean cemburu ya ojo ngono dalane karo duluran karo kanca iku kopeh nyanyi ngono ae cemburu asane aku iki ngono mek dindo karo dulu. Nah tapi aku kena kopi barang yo tandeng iki pisan mari ngono yo tak ombe kopi ini. Lah mari ngono ku arek iku lho paling wong ngeterne undangan iku paling sing ngandani iku paling. Dadi wong kabeh ya saiki aku wis ora paling yayangku sing paling tak sayang wis aku yayangku tenang umur hidup cinta padamu yayangku lan bojoku mari tak seneni wis gelem ngaku wis ora gelem karaokean maneh. Bojoku kuwi sajane ya jujur asline. Wis beneran wis gelem jujur, gelem ngaku aku malah ora sida ngamuk. Iku malah ora jujur karo aku arepe tak wamuk. Ngene iki arepe lapo, ngene iki wis sepi nanti kabeh, biasa ya ngumpul-ngumpul. Ana uwong, lho ono gayo. Masuk. Waalaikumsalam. Oh, mlebu. Karo Ndut. Ono apa kok nang belum? Iku mau mari tahu kamu. Iku mau terus mbok jarene arepe mapan turu apa ya apa. Oh. Iki mau dengaran kok njaluk gunung ono apa? Ya sange rene mah tenang ngono perlu Mas Angkil. Oh, tapi wong iki turu iki. Lah kok mah bilang ya sing mau critani iko sing jarene karaokean karo bojoe Kuprit iku lho. oh, Tapi yo iku mau wonge yo wis ngaku yo wis aku malah ora sida ngamuk. Maunya aku yo arepe ngamuk sakjane. Berhubung wonge wis ngaku, aku malah gak sida ngamuk. ya beneran wis mangkandane iki Kak.
diparani maneh mak sama Iya. tonggo lho ya. Iya. Ya alhamdulillah lah lek ngono gelem ngaku wonge. Apa digugahne Mbak Sangkil? Ya engko ae wis maring. Sik, nenono tak anu kopi ya. Oh iya mak. Iya, iya. Ngopi ki mulai. Iya. Ya beneran. Iki mau ya wis tepak kopine. Aku manggitku ya arepe ngopi barang. Nyambe. Repot ya mak. Ora. Diombe. Iya mak. Apa digugahne? Ya gak apa man buka mak. Ya tak gugahne ya. Iya. Nomor itu. Iya, wis karo diombe. Iya. Tak gugahe. Nah iya mak sakit. Untung jujur. Ya alhamdulillah tak omongin mak. Kata omongin lah apa ya mak. Jangan tonggo. Betul nggak ada kita. Bukan di hari ini bahasa ini. Orang mulai ya ini. Apa sih ya ini? Lo gendut. Rasanya bah. Iya, iki tas. Dengar tas sange model itu lho. Biasanya sekarang omah ya ini. Ya sing aku kan ngopi kan karo bojoe. Oh, Berarti jadi ngomong ngene bah. ya ora apa-apa tapi ora sing tenang. Ya jadi yo bener. Aku karaokean karo bojoe. Kupri. Walah ya mene-mene iku lek cara ndayo kan wong lanang iso cocok mlebu mbak. Wong jan kadang aku ndelok dhewe bojo cak kokrit iku lek masih bojo metu karaokean dong mbak. Iya, kan no. ndayo iku aku cara goleki gak ketemu wong iku wis ndang mulai. Lah aku arep mulai iku wis digandoli. Digawekno kopi. Mosok ate ra gelem. Lah yo Walah. gak enak ta wong jenenge. Iki aku ngerti gak teko iki. Lah ono sampe mari karaokean iku lho, gak ono teko. Wong aku dhewe kandhani ana wong ngetan wis ngedum undangan ndok omah iku umur mlayu rene tak mono omah iku. Heeh. Ya aku kan di omahane tangga lah, kan? Iya, Ya tak. ono bener lah. Iya. Yo wis pisan iku ae wis ora arep tak baleni saken bojoku. Bojoku iku yo kadang-kadang kumat ngono wae sampe cencing-cencing nek ngamuk ngono. Rupane yo emak yo sayang sampe. Sayang anjene nang aku iku. Lah yo. Dengar tak kupil kare ini. Empuk paling sik ngeterno wong nang ndi. Plus mulai mangisuk. Mosok kerja yo kayak ini. Ya paling Biasa yo. wis mulai mangan ya. Biasae amen iki ngono teko karo kuwi cekakaan ngono biasae. Lah yo. Mbok gak. Tapi empuk kok. Boleh dilungkas biasa dirasani ngene panjang umur deh. Teko biasa. Iya. Ngomong aku arepe bowo ngono kaya apa kapanane itu, tapi mbok bowo ndi iku. Pesi paling layak kok cak kudu kan. Iya, bojoe dari lunga sampe nek karaokean aku. Ya kali ya sih. Lho lah iku wong Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, biasa. Repot-repot ae nih. Apa ya? Oleh anu mang apa dikai wong mari kita ngomong agak kok bahasa sak kabeh wis walah yo suwun ya yo pangan bareng-bareng tak semakna akhir rezeki yang men yo iki mang kok ndi berarti man ono acara apa ngeterno wong pas oleh jajan aku dikai jajan oh paling sampean nang kayak sampean kan bojoku yang aku goreng nih apa anu wis mulai kabeh nek kono wis walah wis penting sak koncoan iki saduluran mangan iya so mangan bareng ya engko itu kono ataupun martabak wis seneng bojoku iki anakku Di saya telah dibuka bareng-bareng iki. Jam goreng yo ono. kopi bayo Ngombe wis. iki ono lubur lah lubur lapindo Iya. Iki jam goreng peok iki sampeane. Goreng peok. udah beli ya lubur lapindo ini beli ya lu aja salah gini tapi ya enak makin beli ya nilainya makin beli ya itu enak kok tempe sama jangan kayak di mana lu ini kasih ake gitu oh kamu di tempe ya ora tempe untuk intuti harus bilang lah tempe Ojo kentak-kentuk ae wong jenenge wong mangan. enak ya yo Asli kan acara tadi. Nanti kan kano. Refreshing ta.
anu ben ae bang iki refleksi nadi duwe kakak blek Bae iki. Aku tak libur yayangku iku lho sing apa Pak? mari ngamuk kok. ngene lho sak wingi nang iki Ya. wingi sing sampean metu oleh esuk iku lho Ya. tak jare Mbak Sangkiran golek nang sampean Ya. sampean iki metu Betul nang ndi? mbok jare bojone men metu ngene lho sak wingi ku Mbak Sangkiran oleh sampean pas sampean dilepokno bojo sampean Oh boy. Lumpur mata kau nih barang kiri. Oh boy balik telepon Pak. Ya aku kongon mlebu dijak karaokean karo bojone Riko ngono lho. Loh. Kamu orang mlebu sampean kok orang dia nang bojoku. Ya ora ta. Yang kau dene Dijak karaoke aku iki aku ya gelem Keruanan. dari kesepian. Anak wong etan ketemu ndakan do wadunan. sopo? Ya anak wong etan ku sopo yo kate jenenge. Lahirnya cerita aku jare Mas Angkel jenenge cak kerja karaokean. Akhirnya aku mlayu ben tak omongno. Lek bojoku kok jadi seneng karaokean Pak. Aja nih, mungkin aku kadang bisa dua, tapi lah tinggal itu aja. Amane ku yo ngono, ro bojone sayange koyo ngono tinggal tok ae mate kandhane Wong dijak. wong lek iso bojoku tak iso tombok kok yo. Yo sepeda lah. Ya nek sepeda. Nah, Tak iso tombok. Tapi gelem nombok piro ayo. wis enggak. Iya. Wong karaoke padha aku seneng karaoke kan kok Enggak bani tomboke, enggak bani tomboke. Kelarangan. Ora, Saya ngomong aku bisa ditombono barang. Jangan terong, tombokno. Yo banyak begini. Uang ternyata ya goblok. Wong lumpur sih dia anu. Kayak nang borong. Juga lumpur lapindo dipangan. Lah yo. Lah tapi ini kau ditembel namanya. Hadir bil kami hadir bil. Oh, Tampil ono. Ambil, Tak ambil. tak ambil. kami Pak, aku yang pesen. Ayo. Yo tidak sejak makanya. Ojo campur ngomong kesel man wingi ono wong mati kesel perkara panganan. Wah, ada kayak bos dari sing kuoso. Yang mengatakan yang mati kok bos dari sing kuoso. Dan ngusone itu yang menjalani. Kene kopi ya, tapi wong Ya coba. bojoku. Iki Barang gimana? parang mbak aku. Bojoku tak suruh gue ini mau mari mapan turu paling. Enggak kok iso diamu kan, tapi aku tuh ngamu paling kalah. Ya main bener soalnya aku dhewe yo keliru. Yo langkah sampean mbak wong Iya, wong mendaya wis mari yo wis duwe mendaya wong dilebokno yo gelem. ya gelem ae wong dilebokno dulu. Enak ya. Ya delok lebone, lebone yo apa? Lek lebokno mbek lebokno ku yo siji. Iya. Lebokno kok lebokno barang antik. Keliru yo ya. Malah aku dilebokno. Yo, aku yang senang, tapi ojo sampai terumi aku nang jopo ngene Pak. Oh, sama masalah itu. Tapi Sama. aku Mbak Ulo lah kasarnya ya. itu ulo, ya ulo. Lah iku lunyu, lah lunyu. Lah ulo iki kalau nggote di tempat-tempatno ya sih bisa. Ya ulo. Wis iki kan acara ta mosok bojo awake dhewe iki ora dijak pricing tanah di Aku mau coba tahu sampai nang ndi. Iki kan dino Kamis lah. ya Ya dino Sabtu lho ya. Jangan wis sore bareng ngono nanti. Tapi aku lek Lah iku dhewe pas dole dhewe kok wingi nane ya dhewe. enggak. ya ditinggal dhewe. Aku itu lek kemis ini kuis persiapan. Mungkin bojoku tak kon persiapan. Kayak malam Jumat. Oh, sunah rasul. Ya iya ta. Oh, iya iya iya. Jangan isin di omah, isin di Akhirnya omah. Jumat berkah ya. Kancah wis tak Ora. Beda ya. Betul, isin di omah yo, tetep di omah. Ya aku bine karo diobe. Ya tak tahu lah ya siapa yo. Nang ndi? Lah sing iki urusannya di kowe lho yo. Waduh kaya wong penting ayo Urusan penting ya benda penting tok riwayat iki. Kayaknya isi penting keluyuran, penting nang ndi wis gak tahu anu. Ya dilupa Tapi saya ana acara sebelah anu kapan-kapan. tadi nanya yo. Ya wis, ah, Jadi lho, jadi. Assalamualaikum. salam.